Bersama lawakan terkenalnya dari Padi yang sudah tidak asing lagi bagi kita semua ya. Kolaborasi dengan Mas Kancil juga Mas Singke. Guyon matone soko Kristata. Semoga. Lur marap sabuk asingan saking Baliga Salila. Agenipun Mas Kancil siang Mas Singke Gantos Busono tumuju wonten panggung Bading wakil pura panjenengan sedaya sepun warga masyarakat kebes yang sampun pundi dewe ya, saking maju pun bapak warti pasrah ibu Eni sekeluarga ugi matur suwun ing panjenengan sampun hamaringi dipangestu dumateng adik kang dipun tetakno niki adik Muhammad Dava Yoga Saputra muga dadosa putra ingkang soleh piguna dumateng bangsa negara lan agama amin ya rabbal alamin. Katingal marap saking pidaleman saking panjenengan Bapak Wardiman sedaya ing swarga. Atuh puji wonten panjenengan. Abadi kolaborasi saking Kristata. Puji nipun. Dene iki abadi panglibur sedaya tamu dengan ingkang mijil saking Dukuh Kebes RT kalih RW sekawan kelas Dusun Gembong Kabupaten Pati. Dibat yang sampun kami niji abad yang kolaborasi kalian kocok-kocok Kristata personal music non nigi Guyon Matoni pun saking Mas Kancil Sike. Semoga kau lo diri agak isin rupamu elek unggah ke sithik dik Kang Mas Pak cek dijajal ngetes testing testing anake rembes mboke mlenting mah bebongko iku lojer di monitor malah rondo majer di mot montor kok karepmu dhewe blerenge ya. Ini gimana marah pedaannya rantuk jari peteng jebul ada mengkenek ini apa pedaan orang ada lampu ini bareng ada lampu ini belerang ini matanya wong lu kok kok guyu gue karo aku ini dalamnya pak sopa ini pak lanang apa lawang nama nama aku lawang gue sih nama panjiri panjiri tak tompoknya rantuk kok. Wong aku kowe ora kenal jenenge ku selapok. Wong aku sing manjeri ora sing di omah Mas Tri kok. Lho ora ora sida sing di omah maro omahmu, Tri sing diperintah rono kae. Tri, Tri di wengi. Tri tetek gendang. Iki apa? Sing ngetiping. Ngetimpung. Kedepung lak gede aku cilik ya ketiping. Iki kok nyanyi lho. Hah? Agone anakku lanang disunatno gegem tek anak mlanang ku sing gawe kowe matam spek lah tek anak mlanang iku wong kono cilik aku wong tuwa ndak anak goblok pakanam telek kowe ndi bocahe ki apa dongak dongak anune dingene terus kaya cara kuno ae
Nek cara kuno ngono ya oleh aku eling sunatku ngono kae. Wong saiki ku wis canggih. Mantri dokter do iso nyunat. Mulane cah cilik-cilik do njaluk sunat. Sunat cara kuno wah rekoso. Takono sing sepuh-sepuh lho. Sunat cara kuno ku swogrok. Juapit terus diiris. Ngene ku ra entuk dikathoki. Sarungan ngene kowe dicengkal karo kulit klopo. Mlakune kaya bar duwe anak anyar. Dana helon-helon ngene iki. Iki cara kuno. Ha iku ya ngono kok. Ha iya, iki kok malah kaya cara kuno kowe gole. Mlakumu kaya sarungmu jembok pincuk ngono. Ora apa-apa nebare nek kamar mau malah kowe. Ana apa? Dibaro nang ngene. Jalukane iku Tanjung Perak barang lho. Lah iya lah kene iso ora. Bebas. Ana Betawi. Angger dhuwite entek suarane yo entek. Ana kan dhuwit iki. Kowe iki nyambut gawe apa? Nyambut gawe telak. Lah kok mawon ana sing weruh kok Mas apa mau penyanyi ne alok. Weruh Mas. Samene. Bener Mbak Desa. Ana Betawi. Sahur, sahur. Sahur matam suwek. Lagi pemposo apa Pak sahur. Nanya nih gue ana wong nyanyi kakek tangkem. Ra buta. Lah kowe sing nampa panjure tak aku mbokon nyanyeni lah kok medhu. Salah kowe nek melu. Salah te mbok jak. Salah kowe gelem. Heeh. Aja gelem wong anak 40. Anak te 40 aku manak te ra dilebokno surat kabar. Wong sing manak bojomu maksud e. Lah bojoku manak wis salah aku. Ana ora kowe iki. Salah dak bojoku. Bojo kok salah apa? Tak wari ra iso meteng ketiban sarongku meteng-meteng. Sing umum ah. Ana apa? Mbok wari ra iso meteng kok ketiban sarungmu meteng. Lah sarunge katutan aku kok. Wedhus. Ketinggalan zaman. Katingi. Rek, ayo rek. Aku melakuni tunjuk. Rek, ayo rek. Rame-rame bebarengan. Cak, ayo cak. Sopo gelem melu aku. Cak, ayo cak. Boleh kenalan cahayu. Neng, ayo neng, ayo main pacar-pacaran. Neng, ayo neng, ayo main ciuman-ciuman. Daripada cium beneran, pikiran pusing, tidak karuan, belum dicium. Doan neng, nyosor cium. Thank you.
rindu. Aku burung nyanyi tanlah, katakan padanya aku rindu. Kampung merah tepi laut, siapa suka ini di rambut Citi dia coba mendurku. Ada pertanyaan, ada jawaban, asal tidak menusuk perasaan orang lain. Lah aku takut tembok amuk. Lah tamu piye wong rambut Citi itu mbok coba mendur. Enak banter lara. Ya lara. Elon-elona. Nak elon. Ya. Kakek nih. Ini aja bompek lho. Biasa anak gaul iki. Iki elan-elanae. Apa jubut kijang kowe? Jare kanelan ngono. Kopo? Sing ampek. Nurung kok wae mangkel karuan. Jano bendul. Tahu dia macam biasa dia. Ini. Aja jambak nyok munyok. Ya dek kedek. Dengarannya aku kedek. Apa dek dengarannya aku munyok? Lah kayak munyok ora. Ora. Ora ya wis. Nah ngono kowe ya kedek. Heeh. Oga. Ini kedek. Ini rambut. Oh ya begengkek malam. Nyokel talanak motor ada di dibeleng. Pagi lo, ini opo. Ini rambut. Ini mambune tangane mlekek. Mambu opo? Sapiteng. Wah, semare masam telek abiye mambu sapiteng. Aduh tatok-tatok. Wah. Wong gregetno wong nek mbabar mambu sapiteng. Ini sapiteng. Rambut. Mbok takono terus. Ini rambut, ini janggut, ini sikut, ini perut, bawah perut, Tanjung Pelak tepi laut. Siapa suka boleh ikut. Ini rambut, ini janggut, ini sikut, ini perut, bawah perut, Tanjung Perak. Kek Tanjung Perak terus. Iki mau mataku kena ngiki ra sumbut. Lah, oh ditakoni kok Tanjung Perak terus. Guyu gak kowe lho. Seneng gak aku dirusak sih, Kek? Kowe wani? Apa? Katakoni. Ya wani. Ini mati kowe. Pembalasan itu lebih kejam. Wih, kaya apa ini? Singkat tuwek umurnya elek rupane. Rupane? Cukurannya SMA PGRI. Kaya ngerti. Kaya ngerti singkatannya PGRI. PGRI apa? Petro Garin Rebutan Iwak. Madem lono. Aduh. Madem lono. Pembalasan lebih kejam dari perbuatan. Nah, ya iki gitu. Nananikum. Ini pacak rambut. Ada pacak rambut. Ini rambut. Rambut wong kok. Wong golek janggut ada mbok grayange cekel anggere petong benunuk dak kodho karo nggone mbok bojoma. Benulo nek bojoku, ora bojoku tok sing benulo. Apa? Penyanyi telu benulo kabeh. Apa masam janggute iku ora ketok benulo. Kakek ana. Padhe prana lho.
ini rambut. Ini janggut, ini sikut, ini perut, bawah perut, kaki dan lutut, atas lutut, ini perut, bawah perut, kaki dan lutut, entut, ngisor perut, lutut, dur lutut, perut, sing ini lah buat dudono wong. Gak wani. Gak kena ngapa? Nak diamuk emak. Emak mbok, jolok rupo. Mak jolok rupo, muka-muka ceblok mono. Wong kebangetan lah sing diomah itu kok. Ono, dekorasi ini temenanan ini gak? Apik malah kok. Dekor asli. Melu mangayu bagyo. Bapak ibu sing kagungan kerso. Pak sapa lek sapa drijing tri. Pak Wardiman. Wardiman wadanane kuwi jemblung apa sapa? Jiplong, jiplong. Lho ngono kok takokno wadanane ta. Lah wonten wong kene kuwi ora kenal Wardiman, kenale jiplong kok. Apa wong jenenge di jiplong. Wardiman jiplong iki rak sunat. Mulane kowe iki piye kok agak gambleh? Gambleh piye? Sing sunat iku buah giman. Lawur ae pokoke jiplong. Jiplong karo bojone iki disunatno anak iku mana? Jiplong karo bojone iku sunat-sunatan. Jiplong ku nyunatno anake. Anake jiplong dhewe. Ya anak jiplong dhewe ya. Lah yo jiplong tek ora dilebokno surat kabar. Lah apa? Lah wong lanang tek manak umet undi. Maksude ku siji anake wong loro. Oh dadi setugelan ta iki. Wah gedang goreng piye? Jare siji anake wong loro dak setugelan ace. Tek jiplong siji, bu jiplong siji. Oh dadi loro ta sing disunatno. Klebu sing sekolah barangku sing kuliahku disunatno iki. Lho sing sekolahku wedok. Lho lah jare loro. Ngene lho. Piye? Bu jiplong iku meteng. Heeh. Sing bayi jiplong. Bu jiplong iku pemborongé. Uh-huh. Pak jiplong sing nyetori materiale. Lah, terus diudek-udek-udek-udek. Dadi mokamat mengkono iku malune ndi bocah kok ilang. Bocah ora ana mrono ra betang guyu are lara. Mula disuwunke marang panguwasaning Gusti Allah, putra sing ditetake enggal kaparingan waluya satemah jati, jati satemah mulya. Amin. Enggal nutukna sekolahe dadi bocah sing utama kena kanggo tepa tuladane nusa lan bangsa. Amin Allahumma. Amin. Amin. Amin Allahumma. Amin. Jamaah. Yeah. Oh, jamaah. Yeah. Alhamdulillah. Aku mau diawe sampe mau. Aku nak ketatam dasku iki gak sumbut. Tekan omah gagar otak. Gagar otak. Hah? Otak. Heeh. Ade utek gayamu. Aduh. Amin kaya wong Islam. Wong kalah karo manuk nek. Lho tek iso kalah karo manuk. Manuk e di agama kok. Manuk e di agama, agamane manuk apa? Manuk gereja? Agamane apa? Kristen. Lah iya nek cerewet. Iku lagi manuk gereja. Ana sing manuk agamane Islam. Manuk apa? Mrit kaji. Iya. Wong manuk mrit e kok kuat munggah kaji. Kowe tak dongak-dongakno sok taun nguri muga-muga dadi haji. Matur nuwun. Hajingan, haji. Mau ngomong pesan ini hajinya nah tekan omah kan gue dias kan gue orang-orang lele kancang seneng anak-anak karo kancana alele kancang lo jono gue le alele kancang le kancang tak takok ini takok ono masalah manuk. Mm-mm. Manuk apa sing betah nek banyu? Manuk gemek. Salah. Manuk sering bobok. Dudu. Manuk apa? Manuke wong Daud.
Ugo. Karo manuk modiar. Manuk apa sing ra kuat modot? Alah iki aku. Apa? Manuk. Gak kuat modot takokno Yuli arek. Manuk ya Yuli. Cilik ra modot-modot. Salah. Manuk. Manuk apa ya? Manuk apa? Manuke wong Daud. Lah nek banyune dak mengkeret darah iso modot. Modar iki manuk kowe. Manuk apa sing ketiban jenenge mati? Alah ra ono. Ono. Manuk apa? Manuk gereja. Lho lah kok iso? Lah ketiban gereja ra bongko piye? Eh ya gereja iku omah rek. Teh ya nyai manuk. Manuk gereja. Gak takok iwake. Iwak apa sing marai mangkel ning ati? Iwak petek gak iso. Iwak greh dudu. Iwak dasem, dasem dhewe ngono. Iwak apa sing marai mangkel ning ati? Ora ana, iwak apa? Iwak entek ning segane jeh. Lho lek ngono, wasem iwak entek. Mangkel atiku, segane jeh kok iwak entek. Modar iki perkara iwak. Tak bedheki perkara iwak kowe nek iso bedhe, bayar aku montor, omah, tanah, bojoku mara tuwa pek le. Mah. Ana apa? Omam kemaki. Dadek kemaki lho apa? Omah dik ngene. Doyong. Omam mah, bojomu ya mah. Lah kok mah lho apa? Bojomu bungkuk. Goblok sopan ana wong sewu mah. Sopan apa wong aula-ulane coklat. Aja gandakno wong ngembes. Eh. Apa? Bojomu lak bungkuk. Heeh. Lak turu piye? Heh. Turu. Saake, Cil. Piye? Penyawang turune saake, saake ra mentul. Lah kening-kening apa? Turune ku mlungker kaya urang digore. Ah, ya ora. Lah kok ora ku piye wong bungkuk lak turu mlumah lak kaya jukung. Wah, ya ora. Lah mengkurep dak kaya gunung. Salah. Lah sakene wong bungkuk turune piye? Merem. Iki perkara iwak. Iwak apa sing iso gawe senenge ati? Iwak lanang. Ora ana iwak lanang. Iwak sing ana patile. Lele. Lah nek ngundang bocah anak piye? Le, rene le. Ndak, ndak lanang. Nek salah dudu iku. Iwak bandeng. Kleru. Iwak Yuli. Yuli. Salah. Lah iwak apa? Iwak apa sing iso gawe senenge ati? Hah. Iwak ija akeh segane entek. Apa? Diwolak-walik. Apa wi? Aku mas santan geduga nyambut gawe karo kowe. Lah sebab apa? Wis mangkel-mangkel aku. Kok mangkel? Aku inginane tajak menyambut gawe ning Jambi. Mulih tak tumpakno pesawat serbang. Pesawat apa? Serbang. Tuwek goblok. Terbang. Wis diganti to? Ganti patakmu. Pesawat apa? Terbang. Aku ora iso muni terbang. Lah iku. Eh lali. Pak pesawat terbang teko bandara Medun. Nah, Roro tek koper mbok gletakno ning aku terus kowe mlayu ngoncok ape mati kowe. Ben mati matamu kudu nguyah. Lah kudu nguyah kok aku mbok tinggal nganggur. Lah nek ora tak tinggal petak uyah nang jasmu. Oh, aku kudu nguyah nek bandara mlayu nek kamar mandi aku. Heeh. Lah sing tak buka tak curno ngene. Oh, ora ngerti nek kamar mandine wong wedok. Heeh. Jebule nek jero kamar mandi Cina-Cina kabeh. Cina wedok. Heeh. Terus mbok lebokno. Tak lebokno Cina. Tak lebokno nek aku mlebu nek kamar mandi tuh nguyah aku. Cur. Lho aku duneni karo Cina. Oleh ngunene piye? Eh orang Jawa enggak bisa baca ya aku di ngono. Heeh. Iso ah. Aku nek ra iso maca. Ini untuk wanita. Nek muni ngono. Aku yo tak jawab. Olehmu jawab piye? Ini juga untuk wanita, aku yo ngono. Sing dikarep Cina itu untuk wanita. Ku kamar mandi kanggo wong wedok. Ora kok pakane jemblong mbok kandakno ini untuk wanita. Bolo ngamuk. Cinane ngamuk. Ngamuk nek ngene. Hanya orang Jawa gila ya. Aku yo ya bener. Bener nak kowe edan. Raidan. Lah nak raidan lha apa? Enak-enak nek nggone jero hotel. Nanti hotel. Hotel, hotel, hotel kurang anak kue gede lah, kue cilik dah hotel. Kalau cilik enak. Nak cilik, hotel, cuwili ni awak. Tak kau Yuli lo.
Lah aku mbok tinggal ning gone hotel kowe lunga karo panitia ngono kae lunga ning ndi? Delok gajah mana? Lah gajah mana nek mbok delok dera padha karo bojo mana? Wah, matam suwakno. Gajah mana ku jebule kereng. Lah kok kereng? Gajah cilik tak utek-utek. Mboke ngamuk. Wah, aku disembur sprit. Ora ana gajah nek duwe sprit, paling-paling yo peceren. Peceren. Aku disembur peceren. Wah, aku tuh ora keneng. Lah nek ora keneng lha apa? Indi. Apa Indi? Ini lho, Endo. Endo lah gede aku cilik yo Indi. Wah, aku Endo. Wes. Panitia ngene, Mas Kancil, balik ke hotel. Moh, wong nek kalah karo kewan. Gajah ngamuk, mboke. Mboke gajah ngamuk. Aku kudu iso nelokno gajah. Wong manusa nek kalah karo kewan. Carane piye? Iso. Carane mbok nelokno supaya mboke gajah ra ngamuk terus kowe piye caramu? Aku udo. Udo kabeh ra katokan. Melaku nek ngarepe gajah karo ayam. Mboke gajah ora nesu. Lah nek ra nesu lha apa? Aku digerani anakan gajah. Lah kok diarani anakan gajah? Ki ana telalene. Lah wong gajah ku telalene salengen lah telalemu mau sak kilan arek. Goblok gajah cilik yo durung cukul lele. Tratoto lele. Gajah cilik ku durung cukul takoki Juli yo kaya. Gajah cilik ku gajah cukule angel perkara kukum nek banyu kemo. Oh, kaya pinter-pinter wong kowe ku dhisik yo ra sekolah arek. Ngenyek. Banyu sekolah kok menungso ra sekolah. Banyu sekolah ku gurune bapakmu. Ora percaya. Ya ora percaya. Banyu dikok kendi. Sekendi. Dikok ceret. Seceret. Dikok kolah. Sekolah. Banyu sekolah kok menungso. Nah ngono kuwi dhisik sekolah. Oh sekolah. Le. Sekolahmu ning ndi? Wah, waduh. Nek LI. Belajare aduh. Nek luar ngono lho. Luar apa? Luar negeri. Luar negeri. Nganggo apa? Nganggo ri. Moh. Aku tau nganggur iki klegen kok. Lho kowe ku mangan wak petek luar negeri. Isi sekolah iku aku apa kowe? Ya kowe. Lah kok ngotot kowe nek kono luar negeri. Luar negeri ya, Mas. Nganggo apa? Nganggo ri, Mas. Wong aku tau nganggur iki klegen gara ora modar. Nek kono luar negeri. Lek luar negeri nek negara ndi? Kim In. Ora mudeng kowe. Lah kowe mudeng blas. Aduh lah gak. Kim In negara ndi? Kim In iku negara Cina. Cina ya? Cina! Wih untuk bahasa kuku bimar ya wih. Wih ini sekolah ini negara Cina. Hah? Pirang tahun mas? Telung tahun. Wih, nah ada gak bisa bahasa Cina? Apa ini kok bahasa Cina? Bucu gue Cina. Cina apa? Kepet. Bucu, berarti gue bisa bahasa Cina? Bisa. Cara Cina nak hitung-hitung ngarani duit 100 cepek. 200 nopek. 300 sapek. 400 sipek. 500 epek-epek. Ora ana basa Cina epek-epek. Enggak buantar sak pole. Lah ya gegene ora ana basa Cina epek-epek ya. Ya nek 500 piro? Gopek. Ya wis kok takon. Tak bejeki. Wis sekolah aku bejeki. Nek kowe iso tenan, cara Cina nek ngarani anggota badan nek ngarani sirah. Dao koma. Nek sirah, dao koma. Nek ngarani rambut, dao moma. Nek rambuté brintik, dao moma legiu-legiu. Brintik iku. Nek rambuté ngecocong kaya rambutem ya dawa legio legio. Nah ora mlebu aku. Lek ngarani sirah rono rambuté dawa kok gundul lah. Ya wis suwe nek sirah ngawur iki. Aku kok gak loro cocoke mbok. Lah kok greget no anjir sirah rambuté ra gundul. Ora umum iki sapi tenan tangane kok. Lu jugok terus kowe. Guyu. Guyu mak aku jugok. Saiki cara Cina nek ngarani mangan. Basa Cina ngarani mangan ciak. Nek mangan ciak. Mongko mangan nek ora ana jangane rak sereten. Hah. Nek ngarani jangan cuwi. Nek ngarani adah cuwo. Aku ta. Nek mangan jangan diadahi tiba. Ciak cuwi cuwo-cuwil. Eh tiba gak cuwil lah kak. Ya wis suwe nek cuwone tiba cuwil. Kowe ning gone negara Cina kerasan rak blas. Lah nek rak kerasan pekarane carane mangan aku gak kerasan. Lho cara mangan kok ora kerasan ning dinggon wong mangan ku nara muluk mesti rak nyendok to Mas. Iku lan kowe nek gembong apa nek pati apa nek trangkil. Heeh. Iku ke muluk. Cara Cina nganggo supit. Wong aku jajal nganggo supit klogok lalak aku ngono. Aku terus kandha bapak. Heeh ning ndi? Pak aku mau nek Cina. Heeh. Pindah nek Inggris. Lah apa? Ngedos. Nur ape buang. Sekolah yo. Lah dak ngomong dak sekolah ning Inggris nek ngedos kowe sekolah ning Inggris. Pirang tahun? Setahun. Lah te mok sithik iki ku tak desok.
Aku nduk setahun tok. Nah, ana ora iso basa Inggris. Hah, apa nek kok basa Inggris kuncine tak gowo. Kunci apa? Kunci Inggris meh. Barbar ora nyambut gawe lanang iki. Ora cocok nyambut gawe bengi iki. Oh, cocok dong ngene. Kuncine kuncine basa Inggris kok. Kuncine basa Inggris ku kamus. Apa? Alah, koyo cacilik mbok takoki. Apa jajal? Nyamus. Ngene ku ora nyamusmu. Kamus. Iya banter ngotot banter kuping masih bosok. Kamus. Nah, basa Inggris nek ngarani bapak father, nek ngarani ibu mother, nek ngarani kucing cat, nek bapak ibu kucing-kucingan father and mother cat-catan. Josa guyu kowe ora ro. Ayo nek bapak ibu kucing-kucingan father and mother cat. Mah, aja nganggo kucing ah. Ora nganggo kucing. Sekarang saya tanya di bidang olahraga. Hah? Olahraga yang digemari masyarakat sedunia, olahraga sepak bola. Sepak bola. Sepak bola itu istilahnya kan memakai bahasa Inggris. Memakai bahasa Inggris. Apa kamu bisa? Bisa. Saiki basa Inggrisnya bal. Ball. Nek bal metu ke lapangan. Out ball. Nek pemain kena tangane. Hang ball. Nek kiper nyekel keliwat. Bobol. Gol itu bobol goblok. Lah iku anak kiper nyekel bal kliwat, anak kiper wetenge lara mara nek WC. Dobol. Kok iso tekan kiper nek WC barang. Saiki pemain sepak bola nyek nyaduk bal nganggo sirah. Hiding. Nek nekel ngisor sliding. Nek kiper nyekel bal bleding. Kowe tau tumun kiper nampani bal lepleh-lepleh iki. Ke center ora bongko piye? Ding, ora ana ding, ora ana ana. Kipere makmu sing nyaduk bal bapakmu. Dak terus. Ora tekan mak aku ya. Kene nek pinter basa Inggris tenan. Basa Inggris nek ngarani lawang the door, nek cendela the window, nek ngarani lampu the lamp, nek lampune bocor ledek. Barbar, bar. Ayo nyanyi nyanyi. Wong nyanyi wong greget wong. Sing mati kancil opo sing gak? Eh basa Inggris ya tenan ya. Basa Inggris nek ngarani wit the tree, awalan di suatu kata benda itu memakai the. Nek wit the tree. Nah, nek wit gedang. Halan the box. Anak kelapa nom degan. Anak wong nonton alah delok. Lah nek dicekel demek. Anak wong wedok meteng degek. Eh, kowe tau tumun. Wong meteng ku mlakune merkungkung ngene tau tumun. Wong meteng ku ya mesti degek ngene. Wong meteng mrikungkung nganek ora modar piye. Saiki nek basa Inggris ngarani meja the table, nek ngarani kursi the chair, ngarani asu dog. You dog. Yes. Asu. You dog. Yes. Buater salah. You dog. Yes. Walah asu. Yes apa? Yes ku dak wong wedok-wedok nek kamar mandi mak yes. Iku lah wong wedok-wedok nek kamar mandi. Nek bojomu rek iso yes kok piye? Piyok ngono. Yes ku yo. You kamu dog anjing. Kowe asu. Ora. Ora ki yes, tarane asune yes ngono. Saiki nek asune loro, kursine loro. Dog-dog jajan. Asune telu, kursine apa nih? Apa? Sabar gelap tenanan. Dagelan kentut tenanan. Wah, bunilah nak enak mono cekak batang yo. Saya salah gak kowe ya? Tersalah nopo? Wong ra tak kok serot. Ya bangetan ira kuwi rong gragas. Ngerti ra anak tak serot. Nek asune telu, kursine telu. Dok-dok ceceng. Nek asune 400, kursine 400. Cocotku jeber. Ha kari sapa ora? Iso. Dok ceh, dok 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 dok ceh. Kau bilang cinta padaku. Dok ceh, dok dok ceh. Aku bilang mikir tulang. Nene bukan ngucap no. Anjing patang atus, kursi patang atus, kau iso nyanyi. Lagu iso nyanyi. Lu kan jalur lagunya sopo. Lagunya sopo. Reto, mudeng, cang suster. Cang godok,
cangkemem cangkem dhewe ngono. Apa lagune Sela Pitung On? Sela On 7. Sela Pitung On. Sela On 7. Sela On 7 ku nek Jakarta nek tekan Gembong, Sela Pitung On. Wo tak tambahi 3 on emoh. Nek sak-sak ya gelem brekno diasem. Lagune Sela On 7 judule judule apa? Ngatiah. Ngatiah, ngatiah nyulek matamu ngono. Lagune Sela On 7 kae judule Sevia. Lah iya Sevia wani ngatiah goblok ngeyel kowe. Heeh, ponakane ngadiman ku mau. Sevia. Malam ini ku takkan datang. Cocotem lah. Ku coba untuk berpaling sayang demi cintaku. Oh Sevia, dicukur kuncup. Ali aku. Wong Sevia kok dicukur kuncung, dicukur kuncung iku lagune Dedi Kepet, Dedi Kempot. Heeh. Apa lagune Jamrut? Piye? Piye omongan? Piye omongan lho? Piye omongan piye? Omongan piye? Asem tekak bosok. Salahku apa tembok wis yo asemane. Ate mbok ora cek ono lah. Ate mbok diamput, diamputno. Eh, Jamrut. Hah? Jamrut dene diamput. Ku pengen bosok iki apa marahi? Jamrut arane diamput ngono. Eh, Jamrut judule apa lagune? Pelangi di matamu. Matan dhewe kono. Nurape bongko malah. Ada mbok matak-matakno iku. Saiki ngene. Aku iki takon tenanan judule ku lho apa? Pelangi di matamu. Matan dhewe. Mbok-mbok. Kok takon tenanan dhe mbok matak-matakno? Takon. Lah iya lagune lho judule apa? Pelangi di matamu. Ada yang lain di senyummu yang membuat lidahku gugup tak bergerak, ada pelangi di bola matamu merah kuning hijau di langit yang biru, pelukismu aku siapa gerakan pelangi-pelangi ku lagune anak-anak ter kentir. Lagune anak-anak iku balonku ada 5 terus naik-naik ke puncak gunung. Kok iso lagune anak-anak balonku ada 5. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Aku meletus mata-mata dewi. Meletus balon hijau dan hatiku. Nah cara kancil tak modifikasi. Carane modifikasi Jawa Tengah, Jawa Timur, Mandarin. Saiki aku njaluk arah Jawa Tengah. Awak dhewe uripe rak ning Jawa Tengah. Ah. Jawa Tengah ku sing terkenal lagu langgam. Heeh. Ah. Yen ing Tawang ana lintang, ning cakepane nganggo balonku ada 5 kuwi ya iso. Iso. Jajal. Balonku ada 5 wong manis. Rupa-rupa warnanya hijau, kuning, kelabu, wong ayu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dor. Wong Jawa Tengah ku terkenal alus-alus, dadi mbledoso ya anut arale wong alus. Alus. Dadi meletus balon hijau. Dor. Ah. Wong Jawa Tengah ku nyumet percon didenge sak lengen ora langsung muni dhuwur unene piye? Dor. Mrene wong alus. Nak kasar wong Jawa Timur. Wong Jawa Timur kasar tapi hatinya juga alus. Oh tingkah lakune kasar tapi hatinya alus. Piye jajan? Balon ku ada 5 rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau cangkir dor. Oh iku wong Jawa Timur. Saiki aku njaluk sedang-sedang Mandarin. Balonku ada lima, apa mati apa gue gula? Penyanyi, penari, penari latar kayak. Orang sakti kayak. Orang nganggup penari. Kalah. Balonku ada di pampir pecah pecah ngomong. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau cel ayam, hatiku sangat
kita cok, balonku tinggal empat. Aku pegang erat-erat, mama papa, good, good, good. Coba. Mama papa kam siam, ban-ban kam siam. Namilik nyanyi, golek penyanyi kan. Iya, ini sekalian. Buang terus belakang, kalem udah lah iso. Hadirin sekali. Berbadok bareng malah omongannya kalem-kalem, sedang-sedang saja. Sedang-sedang saja. Ya melaku yuk. Nendi. Nek diselsen. Wundu. Gak ijik. Gak. Lelapa. Setrum cocotmu weh. Para ririn, pada malam ini saya menampilkan artis dari ibu kota Jakarta. Ayo! Kami perkenalkan sebelumnya, saya sebagai MC, nama saya Singke. Karena bapak saya namanya Warsito, saya disebut Singke bin Warsito. Dan teman saya tidak ketinggalan namanya Kancil, karena bapaknya atau ayahnya asli orang Jawa Barat namanya Atang. Maka dari itu dia disebut Kancil Binatang. Tepuk tangan. Kancil Binatang tepuk tangan. Lah kok kowe ngamuk lah nek bapakku Warsito Singkek bin Warsito. Lah saiki nek bapakmu Atang Kancil Bina. Maksudnya ngene lho. Nek bapakku Atang Kancil turu sik lagi Atang ngono. Goblok. Ya, kami tampilnya. Orang anggonnya diamput iku. Orang anggonnya diamput iku. Saya tampilkan nyanyi kalah. Saya tampilkan nyanyi kalah. Kocok diasem tuang. Wah, tak bales tuang. Inilah penyanyi kita, Mbak Sarmina Uceng. Penyanyi di Mbak Sarmina itu mon. Oh, kenalan gue ayu aja ya. Tondo ibu. Halo, Dek. Gue tak bisa ngomong. Bisa gue. Maju. Halo, Dek. Hei, aku gak bisa suwit-suwit dulu. Aku sing ini, gue sing suwit-suwit. Ya, oke, oke. Halo, Dek. Suwit-suwit-suwit. Lu kok cocotmu? Karung ini. Ya, karung ini. Halo, Dek. Kasep. Kenalan wong penyanyi. Penyanyi ya oleh kenalan nganggo irama. Heeh. Malah kaya bengek malah. Atok munang, tok munang apa? Batokmu sing nanang. Heeh. Mbemu pis. Mbemu pis apa? Lambemu sing tipis. Bot mureng. Lah lah, malah ono bot mureng barang gak apa? Bot mureng, rambutmu sing ireng, litmu. Iki lho kurang ajar kowe. Ono litmu ning apa? Kulitmu sing kuning. Numumbo. Numumbo peh rada ndak obol. Panumu sing obol. Panumu sing obol. Pekmu di. Ora lah. Ora tutukno lah, ora tutukno lah. Napa? Apa teh iku mang gedhi ngono wae. Pekmu di ceplekmu sing gedhi. Ceplekmu sing gedhi, Bu. Lah ngono kok wong wedok-wedok kodho ah. Wong ceplekmu sing gedhi arek dadi bekem. Nah, kowe ana nek kowe. Apa? Talmu di gak mok cilik kok. Kentolmu sing gedhi. Kentol. Kowe rada pirang taun? Hah? Protese prawan kok kang. Kupinge. Bocah wayu ini iki lho ya. Seumpama kok duwe bojo karo aku. Tapi nyambut gawe bengi nguyur tak tok. Dadek ngono? Tak tok-tokno jero kamar. Tak udani. Tak leleti mertego. Tak dilati sithik-sithik. Jijik-jijik i wong. Kowe lho raimu dirai. Iki lho Mas. Matamu ana rai cek mletrek mengisor teko kene. Kene sayang. Mas, kuwi lho, kancamu nakal. Aja wedi kelawan kethek kuwi. Kuwi ngono. Aja wedi karo kethek. Mulane ngene lho. Wih, Edian. Tak sawang saka kadohan. Sing wedok kaya nyonyah Cina, sing lanang asu. Asu sambel gelap, asu apik.
asu apik asu kanggone wong Islam kuwi najis sing pol najis kena diarani najis munggo lho iku asu kewan. Nah asu kanggo kancil asu itu singkatan. Kok singkatan ASU? A aku, S selalu, O untukmu. Kowe seneng karo bocah iki? Seneng. Upama kowe kon milih wajah karo pantat, kasare rai karo bokong, kowe milih ndi? Milih rai pandangan cowok karo cewek. Pertama mesti rai. Kowe bocah kok asune ngono. Asu letak ndi asu? Ayu. Lah iya bocah asu e, bocah ayu nggo asu. Heeh, to letak ndi asu? Anak kowe apa? Ya anakku ya bokong. Oh, jan buahi tahu terus kowe. Kowe pomo milih rai. Nek tak walik het lambut. Nah iya lah nek aku kan milih bokong, tak walik het. Untuk vitamin yang bergizi jiot. Kancil kok goblok mau piye ya? Aku mau milih lain. Lah milih apa? Milih geger. Lah pentingane geger? Nak dibalik mi cucu ah. Aja dolanan susu. Ana apa? Susu nek motor apik. Petil wong diasem modar kowe. Lah apa? Susu nek motor apik ora apik. Susu kuwi makanan 4 sehat 5 sempurna kanggone nek motor ya apik. Ora iso. Lah nek motor apik apike ning ndi? Susu apike nek jodo. Lah tak iso. Lah nek susu nek motor mentile ra ndang-ndangake. Tak bohong yo, mentile nek jodo. Brutu. Gandrung. Nono nino. Noni nono enono. Iki ta. Gandrung apa? Sesopan ini orang ada bawa. Lelo lelo. Bojo kemanya tak patah ini kek kok. Tahu tak jok dibantar atau diaput. Apa bongo tak? Boten kok kan. Ngedel-ngedel kowe penyanyi ayu pamayu ya. Boten. Oh aku ora aku kok wis di bojo durung no. Alah larangan tekno menyang patang kol. Kum plaringkang. Pi pi pi. Pi pi pi. Ana kodik barang. Ada. Kodok lah gede aku cilik kodik. Eh gak pernah ini kumplarin kangang sekar sekar kowe tau tumong manuk iki picek-picek karo sing duwe. Tumon. Piye? Kancil picek. Gambar arum. Ngebaki taman. Sari ari. Amame prono satu wagiman sing sepisanan nguinu ping loro sedep kok ping telu tek kecudhek tak kok kelek. Kalek nak kalek Yuli ngono ya tak serot. Yo. Pak singoce kumbang ambreng nimbrong. Suwale Pak Am. Suwale Pak Am. Suwa, suwa. Ora suwa. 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 Ayo. Suwa. Suwa. So begegek. Suwa.
sono saben dino mung ngalamun ayo
napa sayang? Jane panjenengan niku tresno marang kula napa mboten to, Kang Mas? Waduh, tresnaku tak tumblek-blek karo kowe diajeng. Diajeng. Lah ya diajeng. Adek diajeng. Aku peteng bosok apa? Lah yen aku kasanding karo pria siji, terus njur kowe kepiye, Kang Mas? Nak kowe sanding karo pria sing siji, wis peken lah. Ben rondo ping telu wae ya. Aduh. Thank you. Iki wis jengkas. Iki bojomu sing ndi? Sing iki ya? Ha wong kabeh-kabeh do ndi bojo kabeh ya. Pon bojomu nek wedine ngono apa? Padha mbek bojomu ya, padha mbek tahu karo lombok. Kene diajeng. Wah iki ya aja. Kula Kang Mas. Eh suara-suara cilik kok. Nah iki ya. Jos iki pon kenapa sawor? Benar mbok talingi bendrat pedhot to. Pripun Kang Mas? Panjenengan tak sawang-sawang ing mriku kok kadose wonten sing malih. Malih matamu ngono. Wong ora lapor-lapor ya aku disawang ngeri malih. Kok kadose sakniki kok tambah ganteng lho, Mas? Sing mbok sawang kok aku mbok anggap ganteng apane diajeng? Niki lho Kang Mas. Napa lo Mas? Piye sih? Sapiteng. Kowe karo cah wedok nrunyah. Aku wong wedok kaya ngene iki ora tek menthil angin. Ora tek siut. Lah piye? Ana unen-unen ora pabrik ora kostin. Napa Mas? Garasi dudu asrama, Nduk. Napa Mas? Ora tek milik ora tek batin. Lah kenapa? Lah mbok kei dak ayo. Parikan kok kesuwen. Lah piye? Jenengan yo kersa kalih kula Kang Mas. Dak, kalau parikan piye? Pripun? Iwak banten dik coplok matane. Maksude? Lah terus picek. Ora dhe motor picek. Jenengan iku lho nek ngomong ki ceplos-ceplos. Pripun? Kulo sing di omah, wonge cilik lho. Nggih kados jenengan cilik. Lah ya cilik sing wedok yo gedene ra karuan, padha mbek iki karo iku lho. Bocah wedok nek ngene iki mlakune jos. Piye? Pripun Mas? Mlakune kok. Mlaku nek kok-kok kok njake ngempit babon lho. Ya iki lho, gayane nek jual mahal. Lah, nduk. Lah kenapa lho Kang Mas? Mbok eling nek ana parikan dodok-dodok nganggo suwal. Lah pripun? Ra iso mlaku salahe dhewe. Lah pripun? Dadi cah wedok mbok aja jual mahal. Lah terus? Nek ra payu ndara mbok dol selawe geblak dhewe. Eh, ngujung. Tak ngene ya iki jeneng ora iso jual mahal jajal kowe tak antis 20 taun. Pripun? Nara wis kaya mbahku iki ngene kok tuwek-tuwek. Ngene. Ngene mang arep-arep wanmu ning kamar mandi arep pipis e takok, kamar mandine ndi, Mbak? Arep mlebu kamar mandi nolah-nolah wedi nak diinceng cah lanang-lanang. Nek wis kaya mbahku ngono iku nek omah umure 78 kudu pipis ora golek kamar mandi. Lah sing digoleki tengah ratan keblet ngadeg nyet jarik cincin gergadak terang tang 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 ora ana nguyah bare terang tang tang. Lah keblet ngisore ana senge are terang tang tang to dimpet dingengene mak tang tang. Yo nak timbang kuwi apik uyohe cah iki ya. Lah pripun? Mas iki sing tau krungu, sing wis tau krungu mesti apik iki nggo, tenan. Lah nguyu, mangko kok nguyu ndek mon dadan-dadan nek kono. Nggih. Apa nguyu tak totno tak injeng. Lho, ning ora ketok. Lah nek ora ketok, kadang ati kula ketutupan timbi. Tembok. Tembok ora gedhe kuwe. Aku cilik ya timbi. Iya ya timbi, Beb. Oke, Beb. Ora ora ketok tak rungokno uyohe. Heeh. Uyohe kaya wasit. Tek kaya wasit. Eh nguyoh kok mak cuing. Lah piye nek nguyoh ketatap keramik to. Cuing barang jet terus cing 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 cing. Ana nguyoh. Iku kaya bangsa cah cilik-cilik main PlayStation kuwi Kang Mas. Ngene diajeng. Kula Kang Mas. Kowe wis kowe kan pegatan karo Mang Sikek. Nggih. Rujuk dene. Ngono ye. Ah, rujuk. Ngono. Lha kenapa sampean lho? Ayo rujuk. Kadose kok ora semangat napa dereng ngopi? Enggih.
damel KS. RT tau nyapsi es batu mbek banyu tok ngono nek ndi mulih bae tak RT. Duwe entek nggo nyalon ra dadi ya. Ayo rujuk. Ayo rujuk Mas. Kalian Kristata Budoyo. Mosok sih Mas. Eh terus tak jotas pisan lho. Mas. Ya mosok sih ra kuat sih nang omah ya padha ae semene kok. Kuwi tak cilikno saiki. Cilik. Wis dikempetno ya Mas ya. Matur sembah nuwun Kang Mas. Dik. Matur suwun. Elo. Sabar genap tenan saiki. Wis ketelak-ketelak malah mbok entuti ya terus. Ayo. Ya, Nduk. Di wong. Ka. Bojo mai. Oh, gak tak papakno gak wani. Iku bojone. Lho, bojomu saiki bojone. Ora kowe ya. Iku mbok. Jare aku bojomu, Mas. Ora. Oh, anak wedok kok. Sing nyanyi kene munggah bali to. Ambal, bali saiki. Ambal, ora usah bali. Ambal songo. Cukup aku. Guyu Kang Mas. Jambu basa, ayo. Mah aku nek basa. Jambu alas. Bareng Kancil Mahisa. Sekoyo ning kono-kono Jawa Timur. Aku nek kene ya, Dok. Nggih.
sing nyanyi wis sing nendang iwute ra umum. Apa-apa? Lho kok bojo-bojo iki nek ndur manggung iki ra ana bojo-bojonan ya. Ala ora sakono. Ibarate mobil iki plate kuning ngono. Wong ngomong ku doa lho. Ning nek ndur panggung ku nek wis ndur panggung lho ya mbah lho ya. Iki ngono nekne senengane kok keting-keting aku. Doa lho ya ati-ati anak wedok iki muni cilik saiki wis semene. Lah saiki pakane kok malah cilik. Mana aku kebetulan terus bojone ra umum. Ya ndak, matur nuwun. Lan jenengan kok jujur sing gedhe-gedhe. Yo, ngeling ana wong urip ning donya. Kepengin uripe kepenak kuwi kudu kanthi berjuangan. Tanpa berjuang ora bakal urip lan kepenak. Yen berjuang aja lali karo sing gawe urip kudune berdoa. Mula digabungke berjuangan dan doa. Musyrik, musyrik matamu, musyrik ya musyrik. Wis diganti ta? Gua nanti mbakmu karo bariki di konrosno karo mas MC ini ya. Yuk penutupannya berjuangan dan doa. Angus loading, ayo tengoknya ngelot loading gak buteng ngelot loading yuk nyulah belut piye tuh iki sinyalnya angin goblok lho kok sinyalnya berhutan sinyalnya angin hutan ini yuk sinyalnya angin ngelot loading. Sisa dahulu baru kemudian bersenang-senang. Pahit rasanya ambedu, manis rasanya gula. Thank you.
Sedeting podo rata. Ben nggo diteruske karo lan awak dhewe nyuwun pangapura ingkang kagungan kersa lan para pamirsa para pinisepuh lan sesepuh anggone awak dhewe atur guyon waton yen ana kekurangan lan kekeliruan sing kasengaja lan ora kasengaja awit jejering awak dhewe manungsa lumrah ora luput saka kesalahan yen kasampuran kagungan Gusti kang akarya jagat yen keluputan dening manungsa lumrah uga para pinisepuh lan sesepuh lan sing kagungan kersa kersa maringi pangapura dhateng tiyang kawula sak konco lan sak rombongan campur sari kristata budaya. Wah, Pak Dewi Jolali ngucapke salam nasional kita. Sekali merdeka, tetap merdeka. Jayalah terus Indonesia. Nuwun, nuwun, kawula nuwun.